الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yakni di masjid, di rumah, di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, dan tidaklah berkumpul suatu kaum di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yatluna kitab Allah, mereka membaca kitabullah. Wa yatadarusuna bainahum, mereka saling mengajarkan di antara mereka kitabullah. Illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali akan turun kepada mereka as-sakinah, yakni ketenangan. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, rahmat meliputi mereka. Jadi kita itu diliputi rahmat Allah Subhanahu wa taala ketika niat kita itu ikhlas, budal mrene ikhlas napa? Thalabul ilmi. Wa ghasyiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah, malaikat mengelilingi kita. Wa dzakarahumullahu fi man inda, Allah menyebut-nyebut kita di depan makhluk yang ada di sisinya. Kita itu dibanggakan ketika kita datang ke majelis taklim. Makanya datang ke majelis taklim itu mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan dengan harapan dengan yang namanya dapat rahmat itu yang namanya rahmat Allah itu adalah surga Allah Subhanahu wa taala. Makanya man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah, dimudahkan jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan kita semua itu dimudahkan, bahkan kita berharap dan berdoa mumpung berada di majelis taklim, kita berdoa mumpung berada di majelis taklim, mumpung rahmat Allah turun, berdoa apa? Supaya kita itu besok itu masuk surga tanpa hisab, tanpa adab, dengan cara apapun dengan pertama dengan tauhid yang kuat nek tauhidnya kuat, tauhidnya bagus, itu akan mendapatkan jaminan masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Nek kira-kira isih duwe dosa piye Pak Ustaz? Ono jalan keluar maneh napa? Yakni mendapatkan syafaat. Karena ada syafaat napa? Syafaat orang yang seharusnya dihisab bisa jadi nanti tidak dihisab dengan mendapatkan syafaat. Makanya kula ngajak teng jamaah sedaya niku untuk optimis bahwa kita benar-benar mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar mendapatkan masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Jangan sampai pesimis, optimis mawon, jangan sampai pesimis. Pesimis sampean gak gelem ndonga. Lah apa Pak Ustaz ndonga njaluk surga tanpa adab Pak didosane akeh kan ngoten. Niku namanya pesimis. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan ketika ketika orang itu mempunyai persangka yang kuat bahwa Allah itu akan mengabulkan doanya. Jadi Allah ana inda doni abdi bi, aku karek prasangkane hambaku ning aku. Mulane kita itu harus berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita didatangkan ke majelis taklim ini menunjukkan sebenarnya kita itu diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalan menuju surga itu ada terbuka. Kanton kita nanti saged istiqomah napa mboten. Makanya kita harus selalu istiqomah di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menjaga amalan-amalan kita sampai ajal menjemput kita Nanti itu namanya husnul khotimah. Kita berharap mendapatkan surga, termasuk terutama sing secara hukum sunatullah ini biasanya sing sampun sepuh niku nggih biasane perak nggih. Mongko nggih Pak jenengan pun pinten wau terus pun
ajeng nampung nembe ajeng pitung dosa ngoten nggih Pak nggih. Nggih, ajeng namung ajeng nate pitung dosa. Padahal pitung dosa niku pun ajeng 8 dosa. 8 dosa niku nggih, saumpama dihitung 1 hari nggih, 1 hari iku 1 hari akhirat di hari kiamat besok itu 1 hari itu kan sama dengan 1000 tahun, setengah hari 500 tahun. Jenengan iki mumpun ajeng 1 jam hitungane kan wonten. Rata-rata nggih. Rata-rata kita hidup di dunia niku rata-rata niku pripun carane? Ngeten nggih. Rata-rata kita hidup di dunia ini rata-rata itu namung 1 jam niku nek tok jatah akhir sesuai umure tiyang secara sunatullah misalnya sampai 60, 70, 80 itu rata-rata kalau dibilang kalau dihitung dengan hitungan waktu akhirat itu hanya 1 jam. Mulane ning dunya iku mbah terus mampir ngombe jenengan pun susah-susah. Dadi masalah misalnya enek sing rezekine seret, enek sing rezekine lancar niku pun bikat birizkihi wa ajali dicatat karo Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita menikmati menjalani mawon. Dadi dinikmati mawon, dijalani mawon kehidupan iki mukur mampir ngombe mukur sak jam istirahat ning sorbet misalnya mukur sak jam tok. Dadi wong susah iku asline nek dinikmati, disyukuri nggih, nrimo ing pandum gak dadi susah. Pengeluaran mungkin disesuaikno ambek masukan nggih. Jadi misalnya kadang-kadang sing masukane kathah kadang-kadang enggak cukup. Kadang-kadang enggak cukup. Nggih pun ngoten mawon nggih muka dimae mungkin dalu-dalu dangu-dangu napa niku niki materine mboten nyampe wong niki mawon niku 1 jam mestine 1 jam niku niki pun mboten ngatasi waktune pun mundur niki wae nggih. Dadi cara materi niku paling tidak iki materi biasanya nek tak kaji teng mriku riyen niku sampai 2 kali 3 kali pertemuan. Dan niki kira-kira kula ringkes Mbah nggih, sing penting mungkin kula paringi ijazah saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijazah gak main-main gak saka nggone kiai, gak nggone ustaz, gak nggone iki langsung nggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi mungkin nggih ning akhir tapi purun nggih diparingi ijazah. Neng akhir tapi mbah mungkin jenengan amalke insyaallah selamat ya. Mbon nggih kula biasa maos karena background kula niku riyen saking Nahdiyin dadi kula biasa maos secara kitab nggih. Dadi kula ngaji teng pundi-pundi maos kitab nggih. Nyarungoke mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Al-Wahidi kang suwiji, Al-Qahari kang maha perkasa nggih. Maha memaksa, Al-Azizi kang mulya, Al-Ghaffari kang akeh pangapurane. Mukawwiril laili kang ngubengake wengi utawa nglebono wengi alan nahari ing atase rino. Dadi Allah sing mengatur kehidupan ini, Allah sing mengatur nggih semua perputaran langit dan bumi, siang malam sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita niku kudu ngerti nggih, sing jenenge kita iku nek wis beriman nggih, nek pun beriman iku kudu ngerti sing jenenge mentauhidkan Allah, yakni mengesakan Allah ning gone perbuatane Allah Subhanahu wa taala. Di antarane napa, Mbah? Yakni Allah sing mengatur segala urusan. Allah sing memberi rezeki nggih. Allah sing menciptakan alam semesta sedo. Jadi Allah maha menciptakan, Allah maha memberi rezeki, Allah sing ngatur segala urusan niku kedah napa mengesakan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Mulane ketika kita itu tidak mengesahkan Allah nanti iman kita niku dipertanyakan nggih. Mengko apa sing paring rezeki niku Allah liyane mboten enten sing saged maringi rezeki. Mulane jenengan misale rezekine seret nggih ndonga ning gone Allah Subhanahu wa taala pasti dikabulkan. Rupa kabulin apa bisa jadi rezekine jadi lancar, bisa jadi dikasih pahala, disimpan besok diberikan di akhirat. Tetap berdoa terus meskipun enggak lancar ngoten nggih, meskipun gak lancar tetap berdoa terus. Muga pun mungkin rezekine niku sampean niku diparingno berupa pahala teng akhirat. Tapi tetap berdoa kepada Allah muga Allah sing paring rezeki ngoten nggih. Jadi sebenarnya iku kabeh ku ujian nggih, sugih yo ujian, melarat yo ujian. Kadang sing sugih sing maune melarat iku budal ngaji terus bareng kira-kira sugih nggih. Bareng-bareng kira-kira sugih sibuk ngurusi bandane malah gak budal ngaji. Melarat padahal sregep niku nggih kathah kejadian ngoten niku nggih. Jadi ngoten nggih, kita harus mentauhidkan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Di antara perbuatannya Allah maha menciptakan, maha mengatur, maha memberi rezeki nggih. Terus juga kita mentauhidkan Allah di dalam perbuatan hamba nggih. Perbuatane jenengan niku kedah diikhlasno
hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge tauhid, yakni mengikhlaskan nggih. Mengikhlaskan perbuatan hamba sendiri, yakni perbuatan yang jenengan nggih. Iku sampean tujukno ning gone Allah Subhanahu. Sampean budal majelis taklim iku nggih lillahi ta'ala. Sampean budal ngaji, budal salat iku harus lillahi ta'ala. Nek kira-kira napa? Tujuane sampean salah, budal kok ben didarani wong sregep. Niku namine pun mboten mengesakan Allah, yakni tujuane sampean ben diarani wong sregep. Iku jenenge wis jenenge apa nek cara bahasane riya, Pak. Riya niku pamer. Padahal riya niku sing paling ditakuti Nabi Muhammad SAW terhadap para sahabat. Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Sesungguhnya yang paling aku takut kepada kalian adalah syirik asghar. Wa masyirkul asghar ya Rasulullah. Oh ya Rasulullah, syirik asghar itu riya. Syirik asghar iku riya pamer. Mulane iku lagi kena pamer tok tauhid niku pun terlukai apa meneh kena liyane. Mulane kita harus ketika beribadah napa mawon nggih iku diusahakno ning ati iku diilangi rasa-rasa sing kanggo saliyane Allah Subhanahu wa taala. Iku diilangi niku jenenge kita bener-bener bertauhid. Nek saged ngoten insyaallah mungkin saged apa nek tauhid itu bener nggih, tetap belajar terus, kita belajar membenahi diri, insyaallah nanti kita bisa masuk surga tanpa hisab, tanpa adab, karena tauhid itu bisa menghapus dosa, ngoten nggih. Jadi Allah itu sing ngubengno rino lan wengi nggih, tazkiratan krana kanggo pepeling li ulil qulubi maring pira-pira wong kang anduweni ati wal absori lan pira-pira peningali ati, yakni perputaran siang malam, yakni sing jenenge ayat-ayat Allah berupa ayat kauniyah nggih niku kanggo peringatan kanggo wong sing akale urip. Wong nek akale urip nggih, nek akale urip iku roh pemandangan alam. Sampeyan misalnya nandur jagung, roh jagung ijo iku eling Allah Subhanahu wa taala, iku yo wis masuk kategori zikir. Yakni zikir dengan ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala. Zikir uga Pak, misale uga baca Al-Qur'an tok, uga baca tasbih tok nggih. Misale sing bertani ning sawah misale, iku ning sawah iku roh tandurane ijo terus eling Allah, muga sing numbuhno iku Allah Subhanahu wa taala. Iku wis dadi tingkatan zikir yang tinggi juga niku. Jadi setiap kita melihat sesuatu ingat Allah. Urung nek ngono ambekan macul misalnya ambek zikir misalnya la ilaha illallah ning atine digunemno to ambek diucapkan la ilaha illallah iku yo wis termasuk zikir, malah oleh nilai double, nilai zikir secara syar'i nggih, secara apa tuntunan syariat Islam zikir, terusan zikir secara apa iku ayat-ayat sing syar'i sing nyata nggih ambek ayat-ayat kauni yakni sing ning alam dunya niki nggih. Dadi iku termasuk apa ku zikir sing iso nggarai wong hidup iku dadi tenang. Itu wong nek tani kadang roh tandurane ijo iku senenge ra kaprah pisan. Padahal isih ndek utang. Padahal mese iku utang-utangan iku roh nek ijo. Kula nggih petani masalahe, Mbak. Kula nggih petani. Riyen niku kula mulai alit niku petani. Petani iki cara dihitung hariane iku gak badi. Kadang-kadang iku roh nek tandurane ijo wis metuan wis senenge ra kaprah ngger sore ditiliki wis senenge ra kaprah ayem matine. Tapi nyatane nggih cukup. Cara dihitung saiki gak cukup. Cara dihitung mese sakmene, harianku dibayar sakmene. Kowe gak cukup. Tapi kenyataane tiyang sepuh kula niku gadah yoga niku 11, Mbak. Niku petani. Nyatane nggih cukup. Anake nggih enten sing mondok. Bayangkan niku lah barokahe ikhlas lillahi ta'ala. Jadi bener-bener kabeh kejadian itu dihubungno ambek Allah Subhanahu wa taala. Iki kanggo peringatan kanggo wong sing akale urip, atine urip. Jadi aja nganti ati iku mati atos. Bahkan tertutup kaya ning gone surat Al-Baqarah niku. Wa tabsiratan lan krana meruhake lidawil albabi maring pira-pira wong kang akale sempurna, yani dadi ilmu pengetahuan. Kanggo wong sing akale sempurna gelem mikir-mikir wal itibar lan ngalap ibarat, ngambil pelajaran dari kejadian alam semesta, ngambil pelajaran niku zikir tingkat tinggi iku termasuk. Di samping zikir kita setiap hari niku salat dan lain sebagainya, setiap eling apa wae eling Allah Subhanahu wa taala, ngoten nggih. Iku iso nglanggengno zikir. Alladzi yaiku zat aiqadha kang nyadarake sinten alladzi min khalqihi saking makhluke Allah man ing wong istofa kang milih sinten Allah ing man
Jadi Allah iku sing nyadarno wong kira-kira iso mikir-mikir ciptaane Allah mau sing iso ndadekno ati urip Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan nek saged ngoten termasuk atine sampeyan diuripno kali Allah Subhanahu wa taala, termasuk apa? Wong sing dipilih Allah Subhanahu wa taala. Asline jenengan dadi wong Islam termasuk wong sing wis dipilih karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Asline. Tapi kok di dalam orang pilihan ada pilihan lagi. Mulane orang pilihan sing hatine terbaik itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi atine awak dhewe gak ngara iso ngalahno atine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gak ngara iso ngalahno atine sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo iku wis pilihane Allah Subhanahu wa taala. Nang gone riwayat Ibnu Mas'ud nggih, innallaha nadhara ila qulubil ibadi wa wajada qalba Muhammadin khaira qulubil ibadi fastafahu li nafsi. Terus didadekno pilihane Allah dadi rasul, fabta'atsau bi risalati. Tsumma nadhara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fawajada quluba ashabihi khaira qulubil ibadi faja'alahum wuzara'a nabiyhi yuqatiluna ala dinihi. Jadi kemudian Allah melihat hati para hamba. Jadi dipilih siapa? Dipilih Allah melihat hatinya hamba, ternyata yang terbaik itu hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dipilih jadi Rasulullah. Kemudian Allah memilih lagi, ternyata nemu para hati orang-orang ternyata itu terus yang terbaik lagi terus dijadikan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian sampai kita sekarang. Lihat cirine wong sing dipilih Allah mungkin menten teng mriki. Ya cirine niki menten teng mriki nggih. Jadi niki namung mukadimah nggih, mukadimah kitab Riyadhus Shalihin nggih. Mukadimah mawon wis ngentekno wektu nek cara dibahas tuntas. Tapi engko tak singkat, sing penting jenengan angsal isine kitab, tujuane kitab nggih. Terus engko tak kei ijazah sing paling penting diamalno setiap hari, itu penting. Jadi kok gak usah ngaji kitab iki kabeh, soapan bare, Mbak. Kan ngoten, nggih. Jadi Allah nyadarno niku apa ya? Nglilir cara maune turu gak sadar terus nglilir. Disadarno maune gak sadar. Disadarno wong sing dipilih Allah kemudian piye di antara siji fazah hada. Iki cirine nggih. Iku judule cirine ngono, ciri-ciri hamba pilihan. Mbah bar mbah ora iki pokoke sing penting dikaji dimulai iki. Jadi ning kono siji fazah hada mongko zuhudake sinten Allah hum ing wong sing dipilih mau fi hadhi dari ing dalam iki donya. Dadi wong sing dipilih Allah mbah wong Islam termasuk dipilih nek wong pilihan meneh sampean urip ning donya iki karo Allah digawe zuhud. Zuhud niku napa? Zuhud niku napa? Wong kadang salah kaprah zuhud, mbah gak gelem mergawe gak gelem apa ngono kadang zuhud iku. Mboten mbah zuhud iku definisi yang paling penak awake madhep donya, atine madhep akhirat. Yakni napa tujuan hidupe akhirat. Sampean berbuat apa wae tujuane akhirat. Sampean kerja niku masuk kategori dadi ibadah. Mengko apa tujuane akhirat. Sampean kerja lho, budal ning gone sawah, budal ning gone Tegal, iku masuk kategori ibadah nek diniati. Lho, ibadah sepanjang hari lho. Sampean mulai jam 7 atau jam 8 mulai. Jam 7. Misalnya jam 7 budal mulai. Sampean niati ibadah. Ngantek engko ya ono istirahat terus ngantek jam 4 sore. Sepanjang itu dihitung ibadah karo Allah Subhanahu wa taala. Sampean oleh hasil maupun gak oleh hasil, misalnya wong dagang kadang gak payu misalnya. Nek wis diniati tetep oleh hasil ganjil. Maka sampean nek ngeluh piye masuk kategori apa? Hambane duit mungkin. Lan ning hadis iku Ta'isa Abdud Dinar, cilaka hambane duit. Ta'isa Abdud Dirham, cilaka hambane duit. Nek dikei dhek seneng, nek gak dikei dhek muring-muring. Kan ngoten. Jadi nek jenengan nek sampean niati ibadah, misalnya budal ning pasar kok gak payulah, atine lega, wis diniati ibadah, ya wis entuk ganjaran kanggone Allah Subhanahu wa taala, ganjaran mau. Jadi duit sing kira-kira dikekno dirupakno sumber ning akhirat berupa pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Kan enak nek niate bener kan ngoten nggih. Nah mulane
Zuhud iku ngoten. Zuhud iku awake madhep donya, mergawe ya sregep, ya usaha ya semangat, tapi hatine tujuane akhirat. Mulane ketika gagal lo gak piye-piye iku jenenge zuhud. Maka apa? Maka nek sampean zuhud terus gak gelem mergawe, nek sampean ndek anak bojo malah dosa. Perkara apa? Iku kewajiban memberi nafkah. Iku pun dihitung sedekah. Idza anfaqar rajulu ala ahlihi yahtasibuha fa huwa sedekah. Nek ana seorang laki-laki ngekek infak ning gone keluargane sing berhak, sing wajib diinfaki mau, tujuane golek ganjarane Allah di tujuan ibadah, dihitung sedekah karo Allah Subhanahu wa taala. Sampean sing dibelanjakno bojone sampean nggo mangan bendino lho, Pak. Sampean dikei ganjaran karo Allah sedekah. Padahal itu kewajibane yang harus diberikan. Nek gak diniati rugi, sampean gak dadi oleh amal. Mergo ning kono apa? Idza anfaqar rajulu ala ahli nek lanjute yahtasibuha. Dia berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala iku dadi sedekah. Nah nek sing pun gebian misalnya kait gebian nganti tuwek ora denger ngono gak diniati, mulai saiki diniati. Eman-eman sing gebian terbuang gak dadi amal. Saiki diniati ben dadi amal ngoten. Nek wong wedok gampang anggar dene taat nang ngene bojone, nggih. Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at ba'laha dakhalatil jannata min ayyi ababil jannati atsamaniyati sya'at. Iku wong wedok. Nek dadi wong lanang ngekeki nafkah, wong wedok apa? Taat ning gone bojone iki. Angger salat 5 waktu, poso, pokoke rukun Islam dilakoni, rukun iman diyakini, nggih. Terus dekne apa taat ning gone bojone, dikongkon milih lawang swarga ndi wae terserah lawang 8 niku. Lho, wis padha menake kerja sama yang baik sebenarnya sing lanang ya aja ngeluh nek mergawe, sing wedok taat sing gone sing lanang. Kan wis penak ta? Engko padha-padha hasil akhirnya ning mburi apa masuk surga bareng-bareng. Nah, nggih sing siji napa Mang Zuhud nggih? Zuhud yakni awake cirine wong pilihan nggih sampean sampun Islam. Saiki goleki neh ning atine sampean muga iki ati sing ngerti awake dhewe, Pak. Sing ngerti awake dhewe. Dadi ning atine sampean niku wis iso zuhud napa mboten nek dereng saged diusahakno berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ben atine gak kemandel dunya. Yakni apa? Atine iku ning akhirat. Ya awake madhep dunya, atine madhep akhirat. Kaya sapa ning sahabat Abdurrahman bin Auf. Abdul bin Auf hartane sak pirang-pirang, Mbah. Nek wong sugih sak jenegara menawa sik sugih Abdurrahman bin Auf. Sedekahe nggih sak pirang-pirang. Beliau ini masuk langgar ketika masuk masjid iki nyetek sandale iki tak tetek kabeh urusan donya. Aku madhep ning gone Allah Subhanahu wa taala wis gak dipikir urusan donya. Nek wong saiki mikir urusan donya bareng wis suwi ibu malah gak budal ning masjid. Walek kan Abdurrahman mboten kesibukane ditinggalno. Oh gak dieling-eling gak rasano wis pokoke eling madhep ning gone Allah. Dunyane sak pramah gak dipikir, padahal dunyane iku ngantek ketika andum warisane iku sing tukang ngapaki emas niku ngantek tangane abuh. Ngantek tangane melentung cara Jawa. Lho, saking akeh warisane, Mbak. Iku gak dipikir. Lah kadang awak dhewe duwe saiki kepikiran gak budal ning masjid malah. Toko wayahe rame, wayahe ngaji. Piye iki gak situ budal ngaji kan ngono. Nek Abdurrahman bin Auf mboten wis gak usah dipikir wayahe salat, wayahe mergawe. Mergo atine gak madhep donya. Ngoten nggih, iku masalah zuhud. Penting iki termasuk ngajine wong tuwek penting. Nek ngajine cah enom ujak tasripan. Dijak nggih, sing enom-enom ujak ngapalno basa Arab. Ngoten niku nek wong tuwa sing penting iku ati paling tidak nggih. Terutama sing wis ning masyarakat, ati iku harus diperbaiki. Jadi sing pemahaman beda iku mesti gak kena dipeksa. Mesti mergo wis dinas karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane beda-beda gak apa-apa sing penting iso rukun. Mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan napa? Wa sataftariqu ummati ala 30 wa 70 millah. Umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan. Lho, wis dinas Nabi dadi akeh kira-kira. Mulane beda-beda niku hal sing wajar. Kita dakwah iku sesuai keyakinan masing-masing, tapi ojo tukaran ngoten. Tukaran apa? Tukaran ilmiah. Tukaran ilmiah apa? Ya sing ngarang kitab, sing ceramah ya ceramah, tok-tok sing guyu salaman assalamualaikum. Nek iso ngono enak wong Islam iku. Engko saling apa?
saling mengisi nggih. Kok ngono amalane kok ngono piye kok ngene nduk endi dalile jajal piye sing bener ndi yo pokoke dialog terus belajar terus kan ono belajar terus moga kok pemahaman yang berbeda itu pasti ada wis dinas kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek sampean tukaran tiwas kesel nggih. Tiwas kesel malah iso dadi dosa kan ngono. Ngoten nggih. Jadi kita hindari bener meskipun beda itu masalah bentrokan itu dihindari. Maka apa wis dinas Nabi Muhammad sebut bentrok kaya apa isih tetep beda. Kan yo tipas loro ati tok. Kan ngoten. Nek cara kula ngoten, mulane kula biasa mawon kadang kula nggih beda kali ustaz mriki, kadang beda. Ngono hal yang biasa nggih. Kita nanti nek enten perbedaan dialog nggih, sharing, ngoten mawon, uga tukaran, gak guntuk-guntukan ngoten iki. Ayo ya, iki ciri sing pertama zuhud. Ya, nek wis zuhud, atine nek wis mikire akhirat, mesti awake sibuk ning nggone donya nggih. Terus wasagolahum lan nyibukake sinten Allahum ing wong pilihan niku mau bimuraqabatihi kelawan mendekatkan diri marang Allah wa idamatil iftikari lan nglanggengake mikir mereka itu selalu berzikir kepada Allah, selalu mendekatkan diri ning nggone Allah Subhanahu wa taala, sibuk beramal, Pak. Oga sibuk tukaran, oga sibuk bantahan, tapi sibuk beramal. Iku cirine wong sing pilihan. Nek sampean sibuk tukaran gak masuk kategori cirine wong pilihan. Sampean sibuk debat gak termasuk cirine wong pilihan. Jengkeran tok isine. Nggih to, nek wong pilihane mboten sibuk beramal ngoten nggih. Nah nek sharing biasa, hanya dialog saja biasa. Sing penting mboten tukaran. Nek tukaran iki wis gak masuk kategori cirine wong pilihane Allah Subhanahu wa taala. Jadi sibuk beramal, ana sing sibuk ngaji, ana sing sibuk apa iku zikir wengi, terserah. Ana sing sibuk bekerja tapi diniati ibadah iku jenenge juga sibuk mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala, sama saja. Mulane tetep sing kaya mergawe tetep kudu mergawe, aja salah paham kaya kadang ana wong sing terus gak gelem mergawe, gak gelem apa nggih, gak gelem mergawe, gak gelem apa klontang-klanthong tok padahal duwe tanggungan. Kula nate ketemu tiyang ketemu kula iku klontang-klanthong tok adus wae ora gelem. Terus dekne niku apa iku gak gelem mergawe, terus tak takoki ndi anak to ora sampean duwe anak piro siji ning ndine Malang padahal wong tok nggon kono. Lah anak terus Bu apa nopo tinggal niku, terus tak nasihati sampean ngene iki tujuane jare ben perek ning nggone Allah Subhanahu wa taala, tapi ninggalno kewajiban dhek malah oleh dosa. Koyoke dhek ditipu setan, Mbak. Koyoke dhek perek Allah muga terus zuhud. Muga salah paham ning nggone zuhud. Koyoke dhek perek Allah muga eling Allah tok, tapi dhek lali tanggung jawabe ning nggone keluarga. Tak nasihati wis saiki nang adus kono tak gawekno mie ngono kula riyen. Tak gawekno mie tak kon adus wis aluk mulih wae sampean tak nasihati suwe niku dialog kalih kula suwe maune wis gak patek gelem adus koyoke isine mukor wiridan tok luyur ning murak marenu nate ketemu kula ngoten niku. Terus kula takoki ternyata duwe anak ning Malang jare anake. Wis pirang tahun mbok tinggal, wis setahun jare. Lho. Niku kisah nyata niku. Terus kula kan adus ya, terus kalau kan mulai wae gak bener ya. Napa perkara kewajibane ditinggal, Mbak, nafkah. Padahal nafkah itu bisa mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala dengan niatnya tersebut. Meneh nafkahi sampai nafkahi anak-anake dienggo ngaji. Terus malah pinter jadi amal jariah lho kan ngoten. Kok malah ora diopeni iku malah dosa. Sampeyan umpama anake ngladrah dimintai tanggung jawab ning Allah, dhek amale apik lah sumben iso diseret nang neraka karo anake sing gradrah iki, muga gak diopeni ngoten nggih. Lho aku ngene ngoten asline penak, padha penak ya asline kan. Wong lanang ya penak, wong wedok ya penak, anak ya penak, wong tuwa ya penak. Iku nek iso nyikapi ngoten nggih. Terus piye mang sibuk nggih, nomor 1 apa? Zuhud. Nomor 2 sibuk beribadah, ya. Sibuk mendekatkan diri ning nggone Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 wa mulazamatil ittiadi wal iddikari. Netepi tanpa pitutur lan tanpa pepeling. Wong nek wis perek ning nggone Allah, nek wong pilihan pinter kaya apa dituturi iki sik gelem.
dituturi, dinasihati tesih purun. Ora kok malah tenan yo cung, kowe lho nasihati aku iki lagi lahir gek kapan? Sampai rong lahir aku wis roh. Iku gak wong pilihan. Wong pilihan itu termasuk para ulama. Para ulama itu nek sing ngomong sing ceramah iku wong diinginlah. Iku piye tetep dirungokno padahal ulama emang wis hafal. Kaya ustaz-ustaz ning kene asline tak omongno wis hafal. Tapi tetep ngrungokno kaya urung tau krungu. Iku jenenge apa? Adab. Nggih ning kono iku termasuk cirine wong pilihan. Wong pilihan wis tau krungu lah nek ngrungokno kaya urung tau krungu iku ana kaya ngene ulama iku. Dadi bahkan ulama sing ngrungokno kaya tau krungu ditakoki kok isih baru ngono. Lho iku cara mono bocah iku urung lahir aku wis hafal. Tapi kenapa dirungokno? Karena adab. Ya, adab di dalam thalabul ilmi. Dadi wong iku ngono. Nggih, termasuk cirine wong pilihan sampean misalnya diomongi anake dirungokno. Meneh omongane bener. Anake misalnya bar dipondokno. Bar mondok ternyata mulai roh amalane bapake keliru. Bapake diomongi bapake muring-muring. Lho kowe itu lho cah ge apa anakku cah cilik kok nuturi aku. Biasanya kan ngoten. Kula iku sing bingung niku ngoten niku. Teng nggen kula niku ngoten. Dadi ana wong tuwa anake dipondokno. Bareng wis pinter. Lho anake dikongkon anut aturane wong tuwane. Padahal wong tuwane gak ngerti agama ini kan kualik. Mestine kan anakku tak pinterno cah, ben pinter ngaji kok nek ana sing kleru amalan-amalanku ben dibenerno anakku ditono Pak iki salah, iki kurang ngene. Lho bar mondok malah diseneni padahal pinter anake. Lho ngono iku gak termasuk wong pilihan. Oh ngoten. Cepat tadi. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Dadi nek jenengan gadah anak nggih dipondokno niku nek iso nek wis mulai ke pondok dadi pitakon nggih ditakoki nak oleh ilmu piye, cara agama Islam piye, cara syariat Islam ngene iki piye. Mestine wong tua tanglet ning anak niki kula ngertos fakta niku ngoten wong tua apa dikandani anake malah muring anake kudu anut wong tuane padahal sing ngerti ilmu anake tapi wong nek anak saleh iki ya tetep iso nyiasati piye isite mergauli wong tuwa aja sampean sing kok pondok pinter-pinter aja terus mentang-mentang be wong tuwa pepeh pinter ya kudu duwe adab piye isite menolak dengan cara yang halus wong tuwa ben ridho kok bar mondok omah tukaran be wong tuane. Iku nggih wonten ngoten niku, wonten nggih wonten. Memang sulit nggih untuk menghadapi keluarga. Semua butuh apa? Butuh sesuatu sing halus. Piye isite gak terjadi bentrok kalih keluarga. Seandainya terjadi beda di masyarakat juga seperti itu, nggak harus di keluarga. Terjadi beda piye isite gak dadi tukaran. Ngoten nggih. Tonti mang nomor 1 zuhud, nomor 2 sibuk mendekatkan diri dengan Allah, sibuk ibadah, baik ibadah mahdoh maupun ibadah ghairu mahdoh, yakni ibadah murni atau ibadah sing gak murni. Sing gak murni ya kaya mergawe mau, Pak. Mergawe mau ibadah gak murni, tapi nek diniati dadi ibadah kan ngoten iki. Jadi sibuk terus, pokoke sibuk ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 nampa pitutur, menerima nasihat. Kita itu harus menerima nasihat kaya mau kula dinasihati kanca kula. Oh insyaallah kula tampa. Insyaallah. Nggih. Nggih harus menerima nasihat, entah nanti dikerjakan atau tidak, paling tidak diterima dulu terus dipikir ngoten nggih. Terus sing nomor piro saiki, Pak? 4 nggih. Nomor 4 wa wafaqahum lan paring pitulung sinten Allahum ing wong pilihan. Dikai pitulung Allah lidubi maring mulinaake utawa ngadatake fi taatihi ing dalem taat marang Allah Subhanahu wa taala. Ditolong Allah bisa membiasakan berbuat taat ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mudah untuk membiasakan ketaatan. Nek sampean krasa sulit, apa salat jamaah abot temen. Ndonga ning gone Allah njaluk pitulunge Allah Subhanahu wa taala. Kula digawe gampang enteng malian. Nek digawe enteng berarti iku jenenge dipilih termasuk orang pilihan. Digawe gampang nggih membiasakan perbuatan baik, digawe gampang membiasakan amal soleh kan penak.
Lho wong lanang nek saleh, sing wedok salehah pisan, hidup iku damai. Mengko padha ngertine ngoten ya. Nggih, dadi iku diantaranya cirine sing nomor 4 nggih. Napa wau? Napa? Nah, ditolong Allah di dalam membiasakan. Wong iku salat bengi iku nek gak biasa abot, Pak. Nek gak ditolong Allah abot. Nglilir paling nglilir tangi. Terus bedane jeding pipis. Ije gampang dadi enteng. Nek sampean kok ngulinakno amal ibadah kok enteng, berarti ditolong Allah Subhanahu wa taala. Oh, penak. Ngene wis ditolong, tapi mulane kuncine siji tok nek sampe pengen dadi hamba pilihan ndonga njaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek ora tau njaluk kok masalahe kok salat bengi kok abot temen, misale ape bedal ngaji kok abot temen. Ape salat 5 waktu lho karuan sing wajib. Salat wajib kok abot temen. Masalahe apa? Kemungkinan sampean gak tau ndonga ning gone Allah njaluk digampangno sehingga iso sulit niku panjenengan. Maka kabeh iku dadi abot nek gak ditolong Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'ahubilan cawis-cawis lidaril korori maling desone langgeng, yakni desa abadi. Cawis-cawis selalu mempersiapkan diri menuju akhirat. Selalu mempersiapkan diri, cirine diantaranya iki hampir sama sing ngarep mangke selalu nggih mempersiapkan diri sesuk iki aku nek mati sing tanggo sangu apa amal ibadahku wis cukup napa mboten, padahal umpama yo mempeng kaya apa gak cukup asline Pak. Ya cukup iku mengko atas berkat rahmat Allah Subhanahu, tapi kita berusaha semaksimal mungkin ya. Aja ketok-ketok saleh tiba gak saleh. Ketoke soleh ternyata pamer ngono mau Pak, termasuk gak mentauhidkan Allah ning gone perbuatan hamba itu sendiri. Yani dhek ibadah ketoke tapi ternyata pamer niku kathah lho nggih. Kathah bahkan para ulama niku sendiri ning mengisahkan sulit untuk menghilangkan yang namanya riya. Kabeh wong kadang mulane ketika kita datang riya terus dihilangno, istighfar berdoa kepada Allah mau tekone dihilangno. Ngoten memang ku selalu datang. Nggih, kabeh mesti ngrasakno riya iku selalu datang gitu. Nggih. Nggih, riya iku selalu datang. Sampeyan suarane apik, misalnya adzan suarane apik kadang metu riyae. Nggih lho. Nah, itu ketika datang sampeyan terus eling suara apik sing ngekeki Allah Subhanahu wa taala, kabeh dibalekno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Engko lak sampeyan iso ilang riyae. Engko apa metu neh yo ngono meneh. Metu neh ngono meneh diilangi terus. Kita bertahan berbuat seperti itu sampai ajal menjemput. Waktune saiki ya. Jam sing duwe patokan ndi? Koil. Iki wis jam 5 luwih nggih. Sak dereng nggih sak bener iki. Nggih, pun dilanjutne nggih. Wal hadri lan rekso. Iki termasuk cirine sing nomor 5 atau 6? Nomor 6 nggih. Wal hadri, kula masalahe mboten damel konsep, pokoke maca ngoten mawon nggih. Wal hadri lan rekso mimma saking perkara yushituhu kang bendoake apa mahu ing Allah Subhanahu wa taala wa yujibulan kang nekaake apa mah darul bawari ing desone kerusakan, yakni neraka. Yakni kita harus sing nomor 6 menjaga diri dari berbuat maksiat, menjaga diri dari sesuatu amalan yang membuat Allah murka, menjaga diri dari sesuatu amalan sehingga kita nanti terjatuh di dalam neraka. Iku cirine wong pilihan nggih. Selalu menjaga diri dari amalan-amalan yang dibenci Allah Subhanahu wa taala, yang dilarang ya yang selalu ya iku termasuk cirine wong bertakwa kan ngoten nggih. Wong bertakwa diantarane bertakwa nggih. Wong bertakwa kaya alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anin nas. Wong bertakwa. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Wong-wong sing infakno harta kulit gak gelem berinfak gak termasuk wong bertakwa. Mulai alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i.
Terus piye? Wal kadiminal ghaidha ngempet muring-muring. Sampai nek muring-muring ghaidha wal afina anin nas. Nek diuring-uring wong ya sepuro. Nek wong gelem ngono rata secara umum ae, uga kabeh lah misale, iku kehidupan iku damai, Pak. Nggih. Nek wis gelem bertakwa, termasuk cirine wong pilihan iki. Nggih, bertakwa kae nek wong khotbah Jumat kan apa? Mengerjakan perintah Allah dengan ya. Dan apa aku menjauhi larangannya nggih, sejauh-jauhnya kan ngoten nggih. Nah itu termasuk iki apa menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala nggih, menjauhi yang diharamkan Allah, menjauhi yang membuat Allah murka, menjauhi yang amalan yang membuat kita nanti jatuh ke dalam neraka. Cirine wong pilihan iku mau sing termasuk kategorine sing nomor 6 nggih niku. Nomor 6 wong sing bertakwa. Bertakwa, Pak. Sampai nek bertakwa gak gampang muring-muring, beda sithik ora masalah ngarah muring-muring. Nek muring-muring wis ngetokno asline wong gampang muring-muring ngetokno gak masuk cirine wong bertakwa. Mulane wong nek semakin kenal ngaji kudune semakin halus hatinya, semakin lembut, gak malah semakin kasar. Nek sampean semakin ngaji kok atine semakin kasar, iku perlu dipertanyakan. Kadang mboten salah majelis taklim, mboten salah niate jenengan. Niate ngaji ku apa iku salah. Mulane dibenerno niate. Mulane mau tak jam benerno niate thalabul ilmi, ikhlas lillahi taala ben dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka rahmat Allah datang di majelis taklim. Di antaranya nggih banyak rahmat Allah gak hanya di majelis taklim. Di majelis taklim itu termasuk kekhususan bermajelis taklim. Nggih. Nggih kok anggar bar berarti bar ya. Perkara wis dalu ngoten ya. Terus iku mang sing nomor 6 nggih. Apa mau? Nomor 6 sing jenengan nyatet. Nah, menghindari kemaksiatan. Intinya ngoten nggih, menghindari kemaksiatan, menghindari perbuatan sing dibenci Allah, perbuatan sing gari Allah murka. Wal muhafadzati lan ngreksa ala dzalika ing atase mengkono-mengkono njaga ora berbuat maksiat ma'ata ghairil ahwali sertane berubah pira-pira tingkah wal atwari lan pira-pira keadaan. Jadi oleh njaga gak berbuat maksiat iku di setiap waktu dan keadaan dimanapun berada. Sampai awor wong akeh gak maksiat, dhewean yo gak maksiat. Ngono nek awor wong akeh iku ketoke khusuk, nek dhewean ndelok TikTok iku gak patek masuk, ngoten nggih. Dadi nek dhewean nek gak ana wong sing dibuka sing aneh-aneh, nek ana wong mbane bukake kajian. Ya kan. Iku umume ngoten tiyang niku. Kula nyerita umume tiyang nggih. Nek jenengan tesih ngoten misale nggih dihindari disudo nggih, disudo. Memang sifatnya wong selalu salah, selalu berbuat dosa, tapi kalau kita sudah tahu ilmunya dihindari ngoten ya, sedikit demi sedikit. Itu karena kadang-kadang karena kebiasaan ya. Kebiasaan itu sulit untuk dirubah ya, tapi harus berjuang ya. Berjuang sekuat tenaga kita, berjuang untuk menghindari hal tersebut. Moga saiki ono sing ngarani setan gepeng. Tan gepeng iki masuk pengaruhnya gede ku. Iki bukannya haram ya, bukan, karena iki wasilah saja. Karek sing nganggo ngoten, karek sing nganggo, nek sing nganggo salah. Mulane jenengan ndek anak nek rong dewasa iku aja dicekeli HP dhewe. Ini nyilek gak apa-apa, nyilek muni bapake, nyilek mbake gak apa-apa, tapi aja dicekeli HP khusus anake. Nek iso ampun nggih. Mergo iku pengaruhe gede banget. Nah nek kira-kira nyilek HP-ne bapake kan ana waktu, dikai waktu sekian wis selesai. Kan gak buka macam-macam dan gak lain sebagainya. Ya, di samping itu nggih, di samping buka macam-macam kadang-kadang ketagihane niku mungkin malah malas belajar, gak gelem sinau Pak, wong anake kadung kecanduan HP niku meskipun sing dimaino misalnya game dan lain sebagainya gak gelem sinau Pak. Pikiran niku fokus teng game niku. Diceluke kadang gak mleh ngawal iki lho lagi kurang saiki terus. Nggih. Dadi nek dereng dewasa, nek dereng dewasa iku tesih tanggung jawab jenengan kontrol. Tapi nek wis dewasa kan mungkin tanggung jawabe kiambak. Anake nek wis gedhe kan tanggung jawabe dhewe.
Jadi menjaga hal tersebut, ya, menjaga untuk tidak berbuat maksiat kepada Allah itu di dalam semua keadaan dan waktu, yakni terus dijaga terus. Jadi perbuatan yang dihindari maksiat dijaga terus sampai Ahmadu muji sinten ingsun hu ing Allah ablagu hamdin kelawan luweh sampurnane pujian, waska hulan luweh sucine pujian, wasmala hulan luweh sumrambai pujian, mahulan luweh segala pujian. Karena alhamdulillah artinya segala puji, ning kono ana makna kulun, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Cara sing wis kuliah-kuliah ngerti mesti nggih. Alhamdulillah ning kono ana maknane kulun, segala puji. Mulane misalnya jenengan muji anake, cah kok bagus, masyaallah, kayak masyaallah nek iso nggih. Masyaallah cah kok bagus, hakikate muji Allah Subhanahu wa taala. Mergo sing gawe bagus sinten? Allah Subhanahu. Ana bocah pinter sampean puji masyaallah cerdase, iku bukan muji bocah, iku sebenarnya muji Allah Subhanahu wa taala. Mergo sing ngekeki pinter Allah Subhanahu wa taala. Iku segala puji ngombalike ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dadi gak ono wong sing berhak dipuji sebenarnya kan. Mergo mbalike kabeh ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wa syahadulan naksani sinten ingsun an ing satemene kelakuan la ilaha ora ana ilah kang hak den ibadah iku maujud, utawa la ilaha kang ora ana ilah iku hakun hak ngoten nggih. Illallah angin kejaba Allah Subhanahu wa taala, gak ana Tuhan nggih sing berhak diibadahi, yakni perbuatane hamba juga berhak diarahno kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge mengikhlaskan tauhid niku. Nek tauhid. Al-barru dat kang bagus, al-karimu tur dat kang mulya, ar-raufu dat kang welas, ar-rahimu tur dat kang asih. Wa jatulan sane sinten ingsun anna sayyidana Muhammad ing satemene nggih pemimpin kita yaiku rupane Muhammad dan Nabi Muhammad SAW iku abduhu hambane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad itu hambane Allah, utusane Allah nggih, hamba nggih. Sehingga ojo ngantek kita bersandar betul secara hati kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo hanya utusan yang diutus kepada kita nggih, kita mencontoh mereka, mencontoh Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jangan sampai hati kita bersandar, karena bersandar itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo ngantek, mengko nek sampean bersandar mbek Nabi Muhammad kok kaya wong Nasrani. Bersandar mbek Nabi Isa, akhirnya nyembah Nabi Isa. Nggih to? Gini Nabi Muhammad boten mlane kene dinyatakno apa? Nabi Muhammad iku Muhammadan abduhu wa rasuluh. Iku harus diketahui nggih. Wa habibulan kekasih Allah, wa khalilan yo kekasih pilihane Allah, al-hadi kang nuduhake ila siratin maling jalan mustaqimin kang lurus. Jadi Nabi Muhammad itu sing menunjukkan kita ning jalan yang lurus, yakni siratal mustaqim. Sing kita berdoa setiap salat, Mbah. Setiap salat piye? Ihdinas siratal mustaqim, iku diangen-angen niku kudune ben bener-bener untuk siratal mustaqim. Siratal mustaqim apa? Siratal mustaqim sing diajarno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bersama-sama goleki siratal mustaqim, bersama-sama ngaji terus ben oleh siratal mustaqim dan berdoa setiap hari. Ning nggone salat wajib ndonga njaluk siratal mustaqim. Wadailan kang ngajak ila dini agama kawin kang jejeg. Sholawatullahi utawi rahmat takdime Allah wa salamu lan keselamatan Allah iku alaihi muga tetep ing atase Nabi Muhammad wa ala sairin nabiyyin lan ing atase sekerine para nabi kabeh wa alikulin lan keluargane kabeh wa sairi sholihin lan sekabehane wong saleh kabeh. Wong saleh kabeh entuk dongane beliau nggih. Dadi wong saleh iku asline nggih entuk dongane wong Islam sak donya nggih. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Didongakno wong sak donya Mbah sebenere wong nek saleh. Mulane dadi wong saleh ben didongakno wong sak donya iki. Jadi amma ba'du nggih ditambahi saithik nggih. Mergo ketoke saithik niku kurangan. Tambahi Mbah nggih. Isih semangat nggih. Nek semangat tak tambahi, nek sampun nggih sampun.
Nggih, mergo kira-kira iku wektune saithik, nggih. Kedalon sithik gak apa-apa, Mbah. Nah, nek semangat tak tambahi nggih. Jarene panitia niku ora nang barbar ya nang acara. Mboten nggih ditambahi nggih. Nggih ditambahi ngoten mawon. Tak tambahi saithik nggih. Amma badu anapun utahe sawise kang kasebut yakni mulai bismillah lan saterusé ngarep mau. Faqad qala Allah taala mongko teman-teman dawuh sinten Allah Subhanahu wa taala. Iki ilmu sing penting-penting ringkesane Imam Nawawi diringkes yen mukadimah ilmu sing penting-penting. Aku mang apen ke ijazah yo. Lali iki nek tak terusno. Piye iki? Sik. Lah masyaallah, untune mepet nggih. Mun gak apa-apa tak cowopetne oleh ngomong tapi mang dikongkon arang-arang. Nggih mun mboten apa nggih. Jadi faqad qala Allah taala monggo teman-teman wis dawuh sinten Allah taala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum mir rizqi wa ma uridu ayyuhimun. Wa ma khalaqtul jinna lan ora nggih netahake to nyiptakake sinten ingsun Allah al jinna ing bangsa jin wal insa lan ing bangsa manungsa illa liya'budun kejaba supaya nggih beribadah sapa manungsa lan jin ing ingsun Allah Subhanahu wa taala. Jadi tujuan kita lho Mbah nggih manungsa mbek jin iku tujuane diciptakan Allah iku mung siji tok. Beribadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean mau mergawe mau nek gak jenengan niati ibadah asline menyalahi nggih hakikat tujuan kita diciptakan. Nek sampean mergawe gak mbok niati ibadah, sampean wis nyalahi tujuane Allah Subhanahu wa taala. Muga mulai sabar iki mergawe apa wae niati ibadah. Muga wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Ngoten Mbah nggih. Sing maune urung monggo diniati nggih. Mumpung gak ono kata terlambat, mergo isih urip nggih. Nek nyawa rong tok kerongkongan iku terlambat, Mbah. Tapi nek nyawa tok kerongkongan iku wis terlambat nggih. Nek ning hadise malam yunggur ngir niku saurunge nyawa kerongkongan iki tobat isih ditampa. Amali isih iso perbaiki. Mergo apa ning gone riwayat hadis iku nek nyawa tok kerongkongan iku biasane didohno karo Allah panggonane. Kula panggonane neraka. Iki panggonane swarga ngoten. Nek ya muga-muga sampean ketika nyawa tok kerongkongan awake didohno surga. Iku wis termasuk bener-bener dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Didohno surga, nek wis didohno surga terus apa? Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Waline Allah iku apa? Gak duwe sedih, gak duwe kuwatir. Yani gak ape mati sampe gak kuwatir, mergo wis ro swarga. Seneng malahan. Ya gak kuwatir. Nek dadi ape mati gak kuwatir, gak bersedih hati piye wis dikabari karo malaikat apa? Anak turune dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. Lho, dadi waline sing wali tenan iki ketok tenan jenengan nek arep mati diketokno swarga iku wali sing ketok tenan. Sing ngerti nggih jenengan ki ambak mungkin kan. Ya muga-muga nggih jamaah sedaya niki sing hadir terutama nggih utawa sing ngrungokno kajiane sampeyan ketika arep mati diketokno swarga niku doa niku penting niku nggih. Wong gelem ndonga nggih, gelem ndonga iku termasuk tanda akan terjadi. Mergo donga iku nek yakin diijabahi karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi piye sing yakin piye amal ibadah sing kathah. Nggih semangat beribadah piye sing yakin, nek gak semangat ya gak situ yakin. Bon, ayatnya sak menten mawon nggih, mungkin malah gaduh nggih kula ajeng maringi wasiat nggih. Wasiat teng mriki niku nggih. Napa niku ijazah istine nggih, ijazah cara bahasa sing keren, sing kaya-kaya sakral kan ijazah. Oh iki diijazahi sapa? Tapi iki diijazahi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih dadi ketika kita mau keluar rumah diijazahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni man qala yakni idza kharaja min baitihi Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Nggih, apal nggih? Nek ape metu harus niki jenengan. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Apal nggih? Nek rong apal diapalno saiki engko ndak lali. Umum pisan tapi jarang dipakai. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Jenengan nek ajeng medal niku harus dibaca niku
napa? Niku anune napa iku ijazah saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Terus teng mriku piye? Yuqalu lahu hudita. Dikatakan kepadanya, kamu diberi hidayah. Sampai nek berdoa ngono gak ngarah tersesat, Mbah. Gak ngarah kena godone setan. Nggih. Nek wis muni bismillah tawakkaltu hudita wa kufita sampean dicukupi. Lho, kurang penak piye? Wawu kita jenengan dijogo ora usah ngilmu-ngilmuran kadam-kadaman sampean wis dijogo karo Allah nek doa ngono tok. Kan penak to, gak repot-repot. Iya to? Terus watanaha anu setan blayu. Sampean wis kaya Umar, Sayyidina Umar. Ya Umar bin Khattab. Saurunge petuk Umar setan wis nyingkrene sampean bismillah tawakal kok di antara rahasiane niki Umar ngamalno nggih. Ngamalno nggih. Amirul Mukminin Umar niku ngamalno ijazahe kanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni nikmatul qomah bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah langsung apa hudi tawakufi tawawukita watanaha anhu syaitan diberi petunjuk nggih dicukupi dijaga nggih setan lari sampean gak ngarah tersesat iku. Terus nek sampai ning ngene suatu tempat nggih suatu tempat sampean misale qomah mang tok kene ana doane sebenere yakni napa a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Terutama nek tempat-tempat singit, sampean ning alas utawa ning Tegal sing terkenal angker. Sampean tok kono piye doane? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Hafalno nggih? Hafal sampun? Malah wis tinggo mendino. Lho alhamdulillah. Pokoknya jenengan teko tempat singit model piye? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq nggih. Nek wis ngono lam yadurruhu syai'a gak ngarah maduroti setan-setan sing ning kono sing jarine angker gak ngarah iso maduroti aman dijogo karo Allah subhanahu di samping berdoa bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah ditambah ketika singgah di suatu tempat a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wis aman. Bahkan hudita iki bisa jadi hidayah nggih. Hidayah secara nyata yakni sampean gak ngarah tersesat misalnya ning gone napa ning gone hutan misalnya utawa termasuk hidayah sampean digawe petunjuk yakni apa gak ngarah disesatno karo setan atine sampean jiwane sampean untuk petunjuke Allah Subhanahu wa taala besok ben dadi husnul khotimah. Dienggo nggih niku wae lho bismillahirrahmanirrahim ambek a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Nggih wallahu taala alam nggih sampun sampe temawon waktu wedal sampun telas nggih sepunten ingkang kathah nggih enten ngomong kula sing kasar sing kira-kira napa gak sopan nggih sepunten ingkang kathah nggih muga-muga majelis ilmu niki bersamaan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan kita nanti dengan bermajelis taklim ini menjadi perantara kita husnul khotimah. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa